Ibu, Pak, pinter Pak, tangan Pak. Pak, nek dino ning Fitri iki, aku njuk ngapura ya Pak. ya Akeh podo-podo Bu. salahe, akeh kilafe, njuk ngapura ya Pak. Ya aku ya njaluk ngapura. Wong aku ya akeh salah, ya akeh ngapusi karo sampeyan. Iya Pak, podo-podo ya Pak. Aku yo nyuk tuku barang-barang COD-nan, kadang ora mung karo Bapak, sing bayari bapake terus. Di ngapura ya Pak ya. Oh iya Bu, aku ya urung ngomong karo sampeyan. Aku ya kerep ngapusi yo barang-barang COD-nan kae jan iki. Aku iso njupuk edite Ibu nang lemari kae. Nggih, Tabungan ayo kae. piye kuwi? Kanggo bayar COD-nan. Ibu ra tau ngomong kok. Malane ra bati nek ngono kuwi. Salah ora ngomong tentang aku ditodong barang wabi banget. Ya aku ya duitmu ta ya le mbayari, nek ngene kan aku ora bati, malah rugi. Kayak celeng aku dadi entek, sesuk nek bonjone entek nganggo apa neh iki? Ayo aku godhong-godhong kae. Codonan ra tau ngomong kok. Lho, iki ki Iki lebaran sidaman ora?